Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi ke channel 2R. Iki bengi-bengi dicolok karo Mas Noi. Udah Oleh apa janjane ngono iki? Dekat dekat nih kok samene kayak wong desa yang dekat itu. Kancaan kerupuk. Rambutan. saya masih celukno se karo pemirsane bancaan iki. Bancaan kok ndi iki? Itu man, kok kempet ya. Kemembuke. Mbok iku Mak ya mak. Wah, tape ya. tape. Yo, Nek kanggo wong hamil rentuk iki Mas tape. kayak entuk. Kenapa? Sayur asem. Jangan asem, Bar. Apa pedes sih, Ben? Sak mene ke jejane yo. Apa pucun brengko. Tur. Jeli. Wah, Kok wah iki ngono Mas? kuaraken mono dipangan kuwi. Rambutan terbit. Mulane nikmate kudu disyukuri ngono. Apa iki? Kudu ayu. Kudu ayu. Mbak Bi. Anek kudu ayu ki banyu. Anek banyune bereng. Bayu. Sikat bereng. Sikat bereng. Sikat jurat tuh kan bacaan sikat ki yo. Jadah gedang. Sikat apa? Anu pemirsa, maaf ya iki rontok peteng pemirsa, lampune Iya. peteng. Sakmene kae berkat itu. Nah, mulai tak ngulon, padahal. Satu. Unjuk dok ya. Ya iki. Jelas iki pemirsa. Mine kutar. Sok utang sego iki. Rusak iki. Campur sego. Nanti buka ta. Enggak buka iki. Dipangan, rezeki kudu disyukuri. Nanti pamel dinikmati rezekine. Jangan asem tak Saking lomane iki. Sapa? Saya. Kamu milih jajan yang mana ini? Aku nato. Ben iki lho ketok pemirsa jajane. Iya, terus Ki wong sitok Mas. iya, sak mene ke jajan ya. Bar ngedel ke mboke iki, Mang. Mak itu. Mboke itu desa ning aku mak Iya. lho. Saya meruntus aku dekat. Wah. Tatok. Aku ora repot. Iya. Tak tua apa? Ora adem mulai runtuh. Iya. Pemirsa iki kewanan berkat pirang-pirang dino. Iya. Tapi yo lagi iki review berkat. Iya. Tegel pangan enak berapa? Mau enak kan? Oh, enak. Ayo Mas. Sekali-kali nguping berkat iki. Saya kok telang apa anaknya anu sering. Mukbang berkat. Tahu kan? Ya kowe taune iwake dikekno bojone karo anake. Iya lah, penting kan kuwi itu. Ndok kekno moro tuane. Dok mau tuh kayak dok gitu. Ini pemirsa moro tuane Mas No pemirsa. Iki ipene bakal ender. Sing gayam di anu sapa Mas Dimas Anu. iki. Ulang hari ini. Ulang. Iya kan ulangnya. Wah enak nih man. Enak. Banyune iki lho, ya. Man nguping iki gak diuncal ngono to Mas. Iya, heeh. Yo alun-alun ngono. Lah kok alun enggak kesuwen tuh kan tadi. Saya kadung mangap ya. Wah, Sans. ini mak anu ya. Mak apa ini? Mari kameranya wangi lho Mas. Eh, Nguping iki sing menane mawon. Pemisane ben pengen. Lah apa ini? Nggih. wah, apa? Njek pi. Nah, mantep kan. Mau nguping omane diuncal lho yo. Gratis kira masak ya, masak di. Yes, Masak tinggal itu ya dan. Berkat enak, ora kelangan ragat rasane nikmat. Iya, berkat. Berkat itu nanti angkat ya. Jadi Pak Yai ya. Alhamdulillah. Awan nyedes bunyi berkatan wis to. Berkatan, gitu. Utos gani. Berhasil to. Wis lah telu toh. Telu kae ora papat lagi, Mas. Sosok minti-minti utangnya berkat ya ini.
Wis Mas diwarke Mas. Aku mari bermangan to Mas. Betul, Man. Ini cerita paling. Itu. Koko. Enak guys, seger gitu. Jangan Dan bapak mau. Enggak. Udah pengen kan gua aku mangan kok. Ini kulit iwak ayam. Betul mah kulit. Mas, iki Dik. Ngono takok ini, lha mangane kok gak anggo piring. Kok langsung ning ajeng. Lah iki ajang ya piring bener padha ae. Dari ngani ajang opo. Berkat yang ini ki mangane berkat iki. Mangane berkat kaya ra enak. Tapi nek wong kene kebanyakan ngono pemirsa, nek mangan berkat iki yo langsung ning adang niki. Soalnya wis kebiasaan enak ngono. Lha iki lho sing malah marang tuane dhewe iki lho sing ngomong. Duk to. Iki mamu tunggu iki. Tapi enak. Kan biasanya nek sing takok, kok gak nggo piring ku kaya disisani. Gak apa-apa berkat ra mangane ngono. Tapi engko dungane ilang jere nek wong kene yo. Iki apa nih hari ini? Kok bisa-bisa iki? Laos. Lah ora iwak ya laos. Ya, rupane padha lho. Ya diplok iki. Kira moro tuane Masno sampe kekel lho wis. Si nek-nekne Mas ya. Sampai Mbak Tijen ben romantis lah. Suami istri makan berkat no judule. Nek bon mandek mang. Kok tengah warek kok. Dek kan golek rung mangan. Oh, warek kende mangan. Nang kene warek. Iya. Anu pemirsa. Dek golek enggak. Gel-gel pemirsa iki. Serang go tripod. Lu tenan ya. Sik spill sik panganane iki. Pangan Masno iki apa jenjari ngono ben padha ro. Ayam. Ayam men apa ya Mas? Ayam yang telur. Telur. Mie. Iki urung tak pangan ki cek kulitan mari. Kuwi kena anake sing cilik dhewe iki. Kan dudu cah isik lah dikeno. Soal dimplok iki. Kilo anake. Wah. Tapi Mas Nol ini tuh yo alhamdulillah yo. Anake akeh. Anake iki wis anu to mau teh wis kuliah ya wis bar. Ya amin alhamdulillah. Nguliahke anake. Iki ngomong serius ya Mas. Iya lah. Sing cilik yo pinter ngaji. Sing kedua Mbak ya. Mondok. Sing kedua mondok ya alhamdulillah. Ayo. Ngapal Al-Qur'an bareng di aku. Tenan ya Mbak Tio, sapa sak jus diane ning nggonku. Aku sapa sak jus Mas. Lek nang aku lek. Nyempul. Tenan ya Mbak. Tenang. Sipa terus tak anu aku nek gak percaya nganu Mas. Sampeyan dikte kok nek bener. Lah bener. Iya. Ya narene tenang nak. Pulang dia. Halo, Mbak Nang. Malah sekolah nang. Tak man apa-apa nih ya. Yo nang krecek nang. Krecek kustur. Kustur, nya. Aku sitok lho tak. Enak Mbak dikasih. Iya. Kalau dikata. Keno yo. Berkah kai. Salah wis celuk ndek kok. Iya. Tak celuk kae Salah berkah. ini kok wis mangan nih. Iya. Kira kuduan. Berkate wong desa. Temuluk mangan to Mbaknya karo bojone. Masa dudulan? Nek dipang nari apa ya Mbak Ti? Nari apa ya? Koin. Peduli NU. Peduli NU. Iki apa mah berarti ditarik ngono Mbak? Apa piye? Dia ketua narik. Peduli kaleng. Ketua narik golek jalan swarga. Iya Mbak. Ambek bakso sih. Saklik kabeh kan. Sate tok. Sing ikhlas. Saya wae yo ora apa. Gala kanggo iki cara mono kanggo apa Mbak? Iya kanggo apa-apa nak. Sendek kae sama tiga kepentingan fataya ta mungkin saiki kan wis kepentingan cara yo saiki yo. Cara kau nek bencana alam apa kuwi nang dia disalurkan dadi donasine cara mono. Kalau disalurkan ning wong sing membutuhkan ning beasiswa cah sekolah sing anak yatim. Ngono kuwi. Lah ora hatem ini. Kadaluar saya. Padahal jajan keluar saya. Anak yatim kadaluar saya. Yo ora payu kok. Rambutnya wis putih kok anak yatim. Enggak. Iya. Ya rambutnya wis putih kok anak yatim. Diselingi guyon-guyon ya pemirsa. Terus yuk ini keluarga ini kira syuting guyon gitu pemirsa. Lah mek opo lah. Jere urip iku kudu kon ayem-ayem sing tentrem. Iya kok. Kono ae. Oh, bulu warak mak. Dikasih tok entekno dhewe kok. Iya, Pak. Iku
Iki Mas. Iki bagian cek daging. Apa lah. Wong iwak wis karep bagian ndek kok. Ora pangan ya apa ora ngono. Wong aku wis guys. Aku ora mantuk nek berkatmu. Nggih, kene berkatake pemirsa di. Regane ngluyur apa mangan. Tak kek nang kulkas. Berarti iki sing terakhir bagianmu ngono, Mas. Yo gak bagian kabeh to ora entek. Jane maine ke to, Mbak. Iki jere wong nyewu. Nyewu apa, Mbak? Gak nyawa nang dhek. Ora. Nyak biasane nang dhek. Tuange bingung sapa sing kei kok ning jom. Aku gak ero aku mlebu nang aku. Oh, iki ceritane anu to, Mas. Dolan ning gone Mboke. Mae yo. orang tuane Mas. Mboke. Maratuane Mbak Ti lah iki. Senayan. Terus teko kono dikek berkat. Iya, kon gomah nyawa anakem. Aku tak Sowan nang gone mami silaturahmi. Omahe cedek. Iki aku cek eling sampean di ben ditanggapno tayep to, Mas. Padahal malah joget kok ketok. Wong pinter iki ngono wae. Iki anu misal ben tanggapno tayep karo keneng e dhewe. Aku gak ketok ndak Mas yo nyekeli apa itu. Enggak bae aku masuk jengi malah. Iku Ora. dari kang anu Mas. Disutingi wong ireng-ireng. Wis tomaten pura Mbak. Cicak lah. Untuk menyambung hidup ya. Besok ijek nih Mbak. Cicak lah. kapan betul. Kok tindak tak paham. Oh, udah sih Mas. Endi? Enggak, waduh sana. Waduh sudah. Pisang pemirsa. Pisang buka berkat mubeng berkat. Tapi utangnya parek. Jadi mangan aja berlebihan. Lu Mas dimbeni sik nek keseretan. Ya gek banyu lah nak yo berasa. Oh ya gurung tuwa iki yo. Rasane banyu apa ya. Apa mana akane? Ayo dalan kutuane coy. Itu ya no iki anu betul. Iku kutuane. Kutuane. Iki dekati wae anu. Kutu ayu iya apa Mbak? Oleh sapa? Kutuane ya sini iki. Maya sapa? Mayai anak mar ya. Maya sing tuane. Kok yo nek pucur bereng. Ya iya. Anak tape. Jeli. Sing tak gawa. Apa Mbak ya? Kuwi Rambutan. Loh, kamerane gak madhep rene Mas. rambutane tek loro, lha kae. Saya nganggur kuwi. Ceblok masalah. Tape. Mbak Tin iki ngono ya, nek bengi jane live TikTok apa piye Mbak karo Masno. Kawan piye? Yo live karek nonton tok ora bayar. Gak di TikTok Mbak? Kawan murah senyum karo murah senyum ngono. Heeh. Kok ora turu mang. Bengi kok anu. Ya, yo kok Udah mergawe. Ya cara mono kan butuh hiburan to Mas, mas awake dhewe. Bulan bengi kok jam ya kok ya. Ini Halo, celuki sini anake. aja nak. Iya, Halo, halo. Siapa Ada sing telepon? telepon nih. Wah, kamerane kok mejeng-mejeng ini Mas, miring-miring. Pur. Yo, mati katanya. Mas nontekno Mas. Kakaknya mak ya. Udah. Cetok iki. Mbok cekel. Nah, lu yang dipangan kabeh to. Wis Wis udah mangan to, Dik. Kowe nam lo mangan. Kowe tak mangan wae. Permangan to, Mas. Arep. Arah. Mangan terus apa? Memberikan dikmu permangan. Oke. Fitri. Dan nomor M3 nih, Mbak Gremo. Apa? Ya tak ada nih sih. Baru. Mama kok iso aku ana di dhewe. Fit. Anak kepentingan apa? Mas? Bapak buka. Bisnis. Adek HP buka mah bujat HP juga. HP buka. Ngono bojone bisnis to, Mas. Kok malah Ora Dek. Ini HP buka ya. Buka dirusak kok piye Mas? besok kegiatannya apa, Mas? Wah, macam-macam harus kita nih. Macam berita. Macam kita urung bar.
Ya sak gathuke tinggal ngarit. Nah, tak ewangi tapi tak ewangi ngonten pemirsa denane. Sak gathuke aku. Bae. Tinggal ngarit, kadang yang golek duit. Mbak Ti cek matune sesuk. Ijek lah. Lu wong kena nggo sang sekolah karo dinia. Iya kok. Anake ning kono. Aku wegel ora tau matul gegerku. Jengking ya mari kok. Pijet ya, tak pijet kan. Enggak kok betong. Kene gering aku. Kok popol. Nek pijet tak pijet wae. Wegel nih. Iki tanganku ngene yo pegeli Mas apa nek macul. Iya. Betul. Ya wis lah ditutup. Ada aku tok baru gue ketokno. Lah wong dagelane wae tak. Ora lah iki kan karo bojone suami istri makan. Bojone mukbang makanan ringan. Wis pemirsa ya iki wis tanganku pegel banget. Iki nek goyang-goyang yo mohon maaf. Yang sudah mendukung Mbak Ti. Yang sudah mendukung channel 2R. Terima kasih semuanya. Dia anu sih dileksik ora keselak. Sepupuku semoga jaya. Amin. Amin, amin ya rabbal alamin. Iki Mbak Rika mateng gedhe ngesakno pemirsa tak jaki ngonten yo ngejaki Mas Nonda. Terima kasih yang sudah mendukung 2R pemirsa ya. Duh, gak ketok aku ngono. Iki lho mangen. Tentang ku cepetan ta. Terus pemirsa yo. Terima kasih yang sudah menonton channel 2R. Sehat-sehat. Amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.